manuke suda rungu. Neng dhuwur geger ana ndung pangkon. Kowe engko njuk varises. Greget greget. Greget greget. Wes mati urip maneh. Kandaria kenduk manuke apa manuk-manuk buker pencak dhuwur banget. Aja menclok dhuwur banget menclok dan mompang geger. Wes mati urip maneh karo kandaria kenduk manuke apa manuk-manuk buker pencak gedang aja menclok ning piting gedang menclok karo lungguh jenggat cahong letang. Nah niki nek dadi tukang kendang Pak Lurah bendina is nyanding fu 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 fu. Piye go Mas Pugo rasane? Biasa. Oh biasa. Wis mati rasa berarti ki. Yuk bacotke. Sing elek tangi maneh kandaria kenduk manuke apa manuk-manuk banjur pencak dhuwur banget. Aja menclok ning menclok ning papan sing jembar. Iya ya ang. Iki piye menek rubuh Mas? Wah, tukang sone bubar. Ditakoni bubar. Saru iki Mas. Seluku-seluku bathok-bathoke ela-elo sirama menyang selo oleh payung mono majetit. Jentitane Mas. Jan ora memper. Pripun Pak Lurah? Sae napa sae? Sae njuk diangkat ki. Lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit. Sirama menyang selo wong mati. Fokus-fokus ora apa-apa Mas. Ora tak potong. Wis kadang kala ya kesandung, keserimpet, ding aja diterus-teruske. Dikencang nang isor nongko nongkoe awas siji sing tukang majetit. Iki ora ngerti. Ora ngerti. Ayo lo. Sik, iki kok dihapus Mas. Dihapus. Iki nek nggon sing kes. Iya, ditata mbakane Bu. Wong mati ora pengen pamateni bocah retine aduhe. Manis manis Kupos tabu saopa-apa. pinsir Pacar yen
sampun kapian.